Ya, perkenalkan nama saya Amalia Sabila dan teman saya Aditya. Saya Melani. Saya Farhan Farhan. Aku Satria. Selamat menonton. Pada zaman dahulu, ning bukit kang adoh saking desa, uriplah seorang ibu petani. Tiang kerja nandur sayuran kang didol ning pasar. Syukurlah, dino iki akeh sayuran kanggo didol. Cuacane panas pol, aku butuh ngombe. Nak, anakku, ibu iso njaluk tulung njupukke sak gelas banyu putih. Sang ibu duweni anak perawan sing ayu bernama Putri Swera. Namun sayang, putrinya mempunyai periang yang tidak sama dengan kecantikannya. Ibu kan iso njupuk dhewe. Ibu ora ngerti, aku iki lagi sibuk. Ya wis nak, ibu tak njupuk dhewe wae. Sang anak kang pemalas lan manja saben dinane. Ia mung dandan lan dandan, ora pernah ngrewangi ibuke hingga wayah dino. Suatu hari Bu, ibu. Bu. Cepet ndang rene, Bu. Cepet. Ana apa anakku? Anten apa? Hah, ngerti iki. Jungatku tugel. Aku detik ora iso dandan. Aku njaluk sing anyar. Iya nak, mengko nak ibu ning pasar tak tumbaske sing anyar. Aku yang njaluk tukoke biasan anyar. Tapi duit ibu ora cukup nak. Pokoknya aku pengen jongkat karo perhiasan. Nak ora gelem, aku tak lunga saka omah. sang ibu Ibune menjadi dadi sedih dan bingung amarga karena kelakuan ulah sang putrine. anak. Ibune Malam dadi itu, kuwatir, sang ibu dheweke nampak banjur gelisah. buka celengan Ia sing pun wis memutuskan ditabung. untuk membuka Tabungan celengan yang selama kuwi ini ia jatine tabung. kanggo kebutuhan Tabungan saben itu dinane. sebenarnya untuk keperluan Nanging kanggo sehari-hari. nyukupi penjalukane Namun, anake, demi salah mengabulkan sijine permintaan putrine sang anak wis satu-satunya, rela ia rela mecahke memecahnya. celengan iku. Esoknya, Sang ibu hendak ke pasar kanggo nukokke panjalukane putrine. Nah, ibu duwe duit kang jumlahe ora akeh kanggo nukokke jongkat anyar. Ayo lunga melu ibu ning pasar. Nalika padha menyang pasar, nalika lelungan, bocah mau ora gelem ngrewangi ibune nggawa sayuran. Setelah perjalanan dawa munggah lan medhun gunung, akhire menteka ning pasar. Nalika arep mlebu pasar, sang anak tiba-tiba berpesan, Ibu, mendingan ibu mlakune rada-rada saka aku. Kenapa nak? Wes lah, manut ae karo omonganku. Ndi duwite tak tukune dhewe. bocah kuwi ketok isin duweni ibu sing ora ayu kaya awake. Mula banjur ngajak mlaku adoh tekan toko perhiasan. Sampainya ning toko perhiasan, Silahkan dilihat perhiasannya Nona cantik. Wah, api-api. Aku dadi bingung. Ampun nemu perhiasan sing pas, Nak. Apakah itu ibumu? Hah? Aku ora duwe ibu sing koyo ngono. sang ibu kaget karo sing diomongno anake. Nanging dheweke isih dingapurani. Sakwise tuku perhiasan lan sisir, padha muleh nanging bocah mau tetep mlaku adoh saka ibuke. Nalika muleh, bocah kasebut ketemu wong loro pemuda. Pemuda kuwi ngomong, Hei prawan, dina iki kowe ketok ayu Nepal. Keayuanmu gawe awak dhewe terpesona. Ah, suwun. Sapa kuwi, Nak? Apa kuwi makmu? Makmu iki. Hah? Rungokke ya.
ibuku kuwi luwih ayu saka wonge. Wonge dudu sapa-sapaku. Ibu, benar-benar tak sanggup lagi menghadapi perilaku sang anaknya itu. Terisak-isak sang ibu bersimpuh memohon kepada Tuhan. Gusti, kula nyuwun keadilan saking Gusti. Sepertinya Tuhan mengabulkan ucapan sang ibu. Seketika awan gelap menghanungi langit yang terang. Hah? Dia terasa kaku. Hah? Ana apa karo sikilku? Kenapa kok gak suci gerakke? Hah? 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 Ana apa iki? Sekujur kaki sang anak mulai membatu. Ibu, aku njaluk ngapura, Ibu. Ibu. Ia menangis tak henti-henti. Mandek. Akhirnya seluruh awak anak kuwi mau terhalang oleh batu. Sang ibu pun memeluk batu itu. Dari dalam batu mengalir air mata sang anak. Penyesalan wis keri, saiki wis dadi batu karena wis bantah karo durhaka karo ibune. Nasihat dari cerita ini adalah jangan pernah menyakiti orang tua karena keterbatasannya. Sayangilah dan hormatilah kedua orang tuamu, terutama ibu yang telah melahirkan dan membesarkan kita dengan sepenuh hati. Terima kasih. Yuk dukung Riri dengan menekan tombol subscribe.